Terima kasih kami haturkan meniti rangkaian acara yang selanjutnya, yakni mau'idotul hasanah sekaligus doa, yang mana dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Kiai Haji Ahmad Rubai Al-Hudori, pengasuh Pondok Pesantren Al-Hidayah Kalisari, Kalirejo, Lampung Tengah. Kepada beliau Kiai Haji Ahmad Rubai Al-Hudori, waqtan wa mahalan tafaddol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi waffaqana biwifqi syahri Sya'ban wa waffaqana bidukhuli syahri Ramadan. Amin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mahmudu bi kulli lisan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul muayyadu bi mu'jizatil Qur'an. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi salata wa salaman daimaini mutalazimaini wa mutawasilaini madamatil awqatu wal azman, amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para kiai, para ustad ingkang sangat kula hormati, linangkung panjenenganipun Syaihul Bait, Syaihul Mahad, Darussalam, panjenenganipun Bapak Ustadz uti Bapak Kiai Ibnu Athaillah beserta keluarga besar soho poro Dewan Asatidz, sumrambahipun dateng poro santri-santri soho poro wali santrinipun sedaya ingkang kula hormati. Panjenenganipun Romo Kiai Nur Salim saking Begelen beserta Ibu Nyai ingkang sangat kula hormati, panjenenganipun Bapak Ustadz Sumari, Bapak Ustadz Sunardi, Bapak Ustadz Hiryanto, saha para Ustadz sanesipun, wonten Bapak Ustadz Ibnu Malik, Bapak Ustadz Abu Hasan, saha para Ustadz sanesipun sedaya ingkang kula hormati, para sesepuh, para pinisepuh teristimewa, Bapak Kepala Desa beserta seluruh aparatur desa Karangrejo khususnya yang sangat saya hormati, utawi sedaya pejabat pemerintah dari semua tingkatannya yang sangat saya hormati, para rencang-rencang utawi barisan Ansor Serbaguna yang selalu semangat, antusias mendampingi kula panjenengan sedaya wonten ing acara pengawasan kados mekaten menika, ingkang mugi-mugi tansah dipun paring kekuatan saha keberkahan kathah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sumrambahipun dumateng para bapak, para ibu, para bapak haji, ibu hajah teristimewa, kula wangsuli malih para wali lan waliyah, santri-santri khususipun ingkang nembe melaksanakan khotaman, khotimin, khotimat menika ingkang jumlahipun
mireng kula wonten selangkung nggih Pak Ustad, wonten selangkung alhamdulillah sedaya ingkang kula hormati. Pertama bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Salatullah ma'asalamihi mugi tansah kawuhaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi kula lan panjenengan sami anggenipun berdoa berharap wonten ing pagesangan menika saged tansah pikantuk tambahan pitulung pitedah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala untuk kita bisa bersama-sama melaksanakan tuntunan Rasulullah syariat Rasulullah ingkang tembinipun akhiripun mugi tansah dipun angkeni saha termasuk ribuan umat ingkang pikantuk syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terima kasih waktu yang diberikan untuk bisa melanjutkan acara pada malam hari ini ingkang tepatipun sampun jam 12 kirang sedasa. Mboten dangu Bapak Lurah kula lajeng matur nggih sak kongange mawon ngoten nggih. Keran kula nembe KO pas Ustaz Athoillah, kula nembe KO nih awit malam Jumat dilah pas prai malam Jumat dugi Jumat sonten menika kula KO. Wong dalu memaksakan diri merga pun sampun kula sanggupi wonten ing ngadiluwih acara tutupan gebyar solawat niki wau nggih pun radi tasi meksa Pak Ustaz Athoillah. Ajeng mangkat apa ora tapi mbok ngati diutang kula nggih mboten kepenak. Tapi alhamdulillah wau teng doktere Ferdi menika teng adli saged Mbah pun dengan tindak mboten napa. Sing penting ampun kewengen dados niki mboten wengi-wengi nih Pak. Bapak-bapak, ibu-ibu wonten ing wingking kula panjenengan sedaya dipun ajak untuk bisa mencetak generasi muda yang cinta ilmu. Mengambil salah satu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang natikul waos mbok bilih mangke kelintu para kiai para ustadz supados ngleresaken. Wonten setunggalipun dawuh saking Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ungelipun wailun li auladi adama min abaihim la yuallimunal qur'ana wal adaba wal fardo fayansha'una juhalan wa ana bari'um min haula au kamakol. Niki ngaji setunggal larik mawon Bu nggih. Mangke setunggal larik rampung bubar bareng-bareng. Mugi-mugi sing penting kula dengan pikantuk maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Niki wau alhamdulillah ampun jelas tekane tok wis entuk maghfirah ampunan ditambahi kula jenengan wau sareng-sareng donga Rabbighfirli dzunubi bi barakatil hadi Muhammad. Kula yakin kula kokin bali oleh pengapura kabeh. Dosane ilang kabeh Pak Lurah. Engko nang omah golet maning. Wailun li auladi Adam kata Rasulullah. Kerusakan akan menimpa anak cucu Adam. Wailun li auladi Adam. Kerusakan akan bisa menimpa anak cucu Adam. Yang kerusakan itu disebabkan min abaihim, dari orang tua mereka. Jadi bocah-bocah putra wayah kula njenengan sedaya menika cilaka lan bejanipun tergantung kula njenengan sebagai tiang sepuh. Kerusakan akan bisa menimpa anak cucu Adam disebabkan orang tua. Orang tua ingkang ndadosaken cilakanipun rusakipun putra wayah tiang sepuh ingkang melakukan 3 hal. Pertama, la yu'allimunal Qur'an. Tiang sepuh ingkang boten purun mengajarkan
Al-Qur'an. Nomor kalih wal adabah, tiang sepuh ingkang boten kersa mengajarkan akhlakul karimah, budi pakerti yang luhur. Quran termasuk ilmu. Wal fardo, nomor ketiganipun tiang sepuh ingkang boten purun mengajarkan kepada anak cucu mereka tentang kewajiban. Fayansya'una juhalan, yang pada akhirnya anak cucu Adam menika putra kula ing sedaya hidup dalam kebodohan. Fayansya'una juhalan. Andai kata itu terjadi, kata Rasul ditutup, wa ana bariun min haula, maka saya Rasulullah kata panjenenganipun, saya akan cuci tangan dengan orang tua yang menjadikan anak cucunya itu bodoh. Dadi kula jenengan benjing nek anak putune goblok-goblok benjing mus mboten diurusi teng Kanjeng Nabi. Padahal sementara kula jenengan sing diarep-arep cuman setunggal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kok Kanjeng Nabi kok moh ngoten niku cara gene moh. Aku moh ngurusi karo wong tua sing kaya kuwe ngoten niku. Orang tua yang tidak mau mengajari Al-Qur'an, adab dan kewajiban. Nggih pun ngoten niku mawon Pak. Rampungan pun niki nggih. Nah. Cukup mboten Ibu-ibu. Kita ambil yang pertama kali, orang tua yang tidak mau mengajari Al-Qur'an. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kula jenengan wau sampun menyaksikan kula piyambak janipun wau kepinginipun nggih pingin mirengaken, cuman kesasar-sasar. Bola bali mriki tapi bingung karena apa, banyak gang. Masa nang kota niku akeh gang niku Pak. Nganti dugi mriko Tugu, Purworejo, Bablas, Balek. Orang itu malah tekan kene malah cengangut kunus pirang-pirang wong. Bar serar nginggir-nginggiraken kula nggih mboten kepenak sih Pak. Ya luknya mudhun nang kana. Panjenengan sedaya mirengaken khatmil Quran, insyaallah pada malam hari ini kita mendapatkan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Wonten dawuh man khatamal Quran fi ayati sangatin kanat minal lail shollat alaihil malaika hatta nahar. Sapa wong sing menghatamkan Al-Qur'an orang yang suci waktu saka wengi, malaikat rame-rame nyunaken pangapura dateng tiang sing hataman Al-Qur'an ngantos dumugi enjang. Pinten jumlahipun malaikat? Hadis lintu ndawaken man khatamal Qur'an wa da'a ba'dahu ammana ala tungaihi situna alfa malakin. Sapa wong sing menghatam Al-Qur'an berdoa setelahnya beramai-ramai 60.000 malaikat melu amin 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 amin. Kayane amine malaikat karo amine jenengan tesi mandi amine malaikat kayane Ibu. Nggih mboten Ibu-ibu. Berkah amine kula jenengan kadang-kadang karo bukake YouTube, bukake malaikat serius. Itu bagi orang yang menghatamkan Al-Qur'an. Bagi kula jenengan sedaya ingkang mirengaken, otomatis ma qaraba syai'an u'tiya hukmahu. Barang siapa yang mendekati sesuatu pasti dia cedek karo wong melarat, insyaallah melu. Cedek karo wong bakul lenga wangi masih ora tuku didoleti melok mambu wangi. Nggih mboten. Cedek karo tukang pandi walaupun ora kobong klambine melu mambu said. Kula jenengan cedek karo wong sing menghatam Al-Qur'an, wong cah-cah niki melu entuk maghfirah Allah, kula jenengan melu kumanan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jadi niki pikantuk maghfirah diawet-awet nggih nggih. Mengke aja ngawur. Bengi-bengi aja kesenengan dolan HP nggih, ngumbuk dosane teko meneh. Dadi bapak-bapak lan ibu-ibu alhamdulillah menghatamkan Al-Qur'an.
Wau sampun dipun pesen-pesen kalian wali santri kula lumirengaken teng mriku harus dilanjutkan ke jenjang yang lebih tinggi. Ngeten Pak nggih? Ampun ken mandeg ngaten menika. Moga maca Al-Qur'an niku mboten semudah yang kita bayangkan, Pak. Kula riyin saderengipun mondok, kula mondok pun 22 nganti 23 tahun. Saderengipun mondok kula pun sering diajak musabaqah tingkat desa, tingkat kecamatan, walaupun dereng nati menang. Cuman yang jelas kula terbaik dalam satu rumah. Sing badhe genah niku. Tapi ternyata setelah kula ngaji teng Kediri menika, kalian kiai minal habaib dari seorang habib, minal hamalah saking golanipun tiang ingkang hafal Al-Qur'an, ternyata dicek cara membaca Al-Qur'an masih kathah ingkang dipun leresaken. Kula muni minal kitab masih disalahkan, ba itu tidak begitu caranya membaca. Kesimpulanipun kula, orang yang cuman bisa membaca tulisan Arab, njur maca Quran tanpa digurukan, yakin salah. Ngoten mawon kesimpulanipun. Paham nggih? Yakin salah. Harus musafahan niku nek dimanani adu lambe le, tapi ora komo adu lambe karo lambe ditukaken niku ya ora. Adu ar jenengan kalian Pak Ustadz ngatoil adu ar. Pasti ilmunya orang itu dari penyelewengan, dari menggak-menggok niku angel Pak. Artinya ilmunya bisa lurus. Karena apa? Sanadnya jelas. Mau dipun ngendikan Pak Ustadz atau ilah. Kosa wangsulipun man yakun akhidan lila ilmi min suhufin. Barang siapa yang mengambil ilmu cuman lewat suhuf, lewat buku, terus niki lewat napa wau? Napa Pak? YouTube yakun. Pasti ilmunya fa ilmuhu inda ahli ilmi kal adami. Pasti ilmunya orang itu bagi orang yang ahli ilmu bagikan belum punya ilmu sama sekali. Mula perlu dipun gurokaken. Mengapa digurukan? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanti-wanti. Ngertos Pak wanti-wanti nggih? Pesan kalian kula panjenengan, khudul ilma, khudul qur'ana min arba'ah. Ambil Quran itu dari 4 orang. Min ibni Mas'ud, 1 dari Abdullah ibn Mas'ud, wa Salim, dan dari Salim, wa Mu'adz bin Jabal, Mu'adz bin Jabal, wa Ubay bin Ka'ab, dan dari Ubay bin Ka'ab. Sahabat 4, yang 2 dari sahabat Muhajirin, yang 2 dari sahabat Ansor. Niku artosipun khusus Al-Qur'an kudu digurokaken. Panjenenganipun putra-putra ngaji kalian panjenengan Ustadz Athaillah terus munggah. Makanya dikala ada sedikit kesalahan, ada sedikit kekeliruan, niki pun mboten begitu tertuntut Pak niki. Awakmu ngopo kok salah? Loh, kula mboten salah Gusti, kula namun nerokaken ustadz kula. Lah sapa ustadz? Athaillah salah limulang. Lho namun nderekaken guru kula Gusti. Niku gurune. Kan akhirnya kan dugi nika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki ringanipun tiyang ingkang bersana. Cuman cara membaca Al-Quran menika bapak-bapak ibu-ibu mau dipun pesen kalian wali santri jangan berhenti di sini saja. Ngoten nggih. Aja mung khatam tok jur akhirin jur mandek. Kenapa khataman itu memang sesuatu yang kita idamkan. Cuman dikala kita tidak waspada dengan munculnya khataman itu, khataman akan bisa membawa sesuatu yang tidak kita inginkan Pak. Nggih mboten Pak? Kesempurnaan pun ngoten mawon. Kesempurnaan semua orang menginginkan, mengidamkan. Cuman dengan adanya kesempurnaan dikala kita tidak waspada dengan kesempurnaan itu akan bisa membawa sesuatu yang tidak kita inginkan. Paham mboten ibu-ibu kalau matur nggih?
membangun musola, membangun masjid ingin sampurna sampai nyadong-nyadong teng dalan nggih mboten nggih demi kesempurnaan. Tapi begitu sempurna diresmikan musolanipun, diresmikan masjidipun, ternyata setelah sempurna kadang ada kekurangan, kita tidak waspada. Mula panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat mendapatkan ayat al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'amati wa raditu lakumul islam madinah, ingkang artosipun hari ini Muhammad agamu telah saya sempurnakan. Akhirnya ayat itu dibawa oleh Nabi di muka para sahabat, langsung dikabarkan bareng para sahabat bahwa agama kita agama yang telah disempurnakan. Sedaya sahabat padha guyu-guyu. Akhirnya ada satu sahabat yang sangat-sangat waskito, sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kancane padha gembira, padha guyu, malah Abu Bakar Siddiq begitu wangsul di Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asal Islam guyub rukun menunggal karep, bisa praktek al mukmin kal jasadil wahid nggih mboten. Kabeh wong mukmin, kabeh wong Islam kaya dene jasad siji. Kabeh wong Islam, kabeh mukmin kaya dene bangunan siji. Ya syutu ba'du ba'don, saling menguatkan. Cagak disang nyonggo napa Pak Lurah? Nyonggo belandar, pengeret dan sampai kepada usuk, sampai kepada reng, sampai kepada saling menguatkan. Pada saat ditungguni nang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi setelah Nabi kita wafat bisa kita rasakan zaman akhir menika Pak. Islam karo Islam kadang-kadang benturan. Goro-goro siji ziarah, siji ora ziarah. Nggih mboten? Goro-goro siji tahlilan, siji ora tahlilan. Benturan, retak. Karena apa? Dalam mempelajari Islam tidak begitu dijerokaken sanggawi. Mula wau pesenipun kedah dipun lanjutaken. Karena kalau tidak dilanjutkan akan jadi pertanyaan bapak-bapak dan ibu-ibu. Putra-putra ingkang nembe hataman lari selangkung. Wingi-wingi pada jam-jam tertentu yang ditentukan oleh guru aktif memegang Al-Qur'an. Nggih mboten? Cuman yang menjadi pertanyaan setelah hataman dilaksanakan kekurangannya bagaimana? Masihkah anak kita jam-jam seperti kemarin bisa memegang Al-Qur'an? Yang menjadi pertanyaan, nyekel Quran apa nyekel Android? Kira-kira ngesuk. Wingi-wingi jam 4 kudu nyekel Quran. Kira-kira ngesuk hataman nyekel Quran apa nyekel Android? Ini kekurangan Pak. Nggih mboten nggih? Dikala kita kurang waspada. Masjid telah sempurna, telah diresmikan, kadang gendeng melorot, lingkungan ngeres, longko sing ngresiki rongko sing benakaken. Lebih dari itu, rame-rame damel masjid. Ternyata komat dibaca berapa gelintir yang datang untuk berjamaah. Nggih napa mboten Pak? Sami mawon kadosikan nggih. Itu merupakan itu dari prihatin kula jenengan. Mila bapak-bapak lan ibu-ibu, Al-Qur'an kedah diji tapi dik nggih. Dadi ben supaya maca Qur'an ingkang sak leres-leresipun maca. Ngendikanipun Imam Ghazali Hujjatul Islam radhiyallahu anhu, wa tilawatul Qur'an haqqa tilawatihi ayyashtarika fihi lisan wal ngaklu wal qalbu. Insyaallah ngaten menawi rada lepat buka mau teng Ihya juz tunggal. Wa tilawatul Qur'an haqqa tilawati ayastarika fihi lisan wal ngaklu wal qalbu. Membaca Al-Qur'an kanthi sebener-bener membaca niku nalikane si pembaca Qur'an itu bisa membarengkan ketiga organ tubuh yang ada dalam pribadi ini pun. Setunggal lisan, loro ngakal, kaping telu ati. Niki kabeh dikai tugas.
Hadzul lisan taskhihul huruf bitartil. Tugas lesan membaca huruf kanti jelas, kanti bener. Orang grenyem. Mergo kadang-kadang enten maca bareng grenyem niku, Pak. Mau yuk minun. Sing genah sing buri-buri, Pak. Enten mboten? Kula wanti-wanti kali rencana jenengan kula nek tadarus kang ora usah ngebut-ngebut kang sing alon, sing hurufe genah. Walaupun ku arep usar maghrib ke huruf khatam dikeroyok sing madajeng yuk minun kafirun ora genah niku Pak. Niku tugas lesan tes angel Pak. Dari make hadzul ngakli niki dadipun tingkat niki nembe tahapan yang pertama niki Pak. Putra kula jenengan sedaya. Hadzul lisan baru tugas lesan taskhihul huruf bitartil, membaca huruf dengan jelas, dengan benar. Niki nembe tahapan pertama. Kudu meningkat hadzul ngakli, akal kita di dalam membaca Al-Qur'an kedah saged mentafsiri, memaknani ayat-ayat ingkang dipun waos dening lesan. Ojo mandek teng lesan tok. Mergo yen mandek teng lesan tok, bapak-bapak, ibu-ibu, jur akhirnya muncul paham-paham sing kurang mendalam. Akhirnya kurang paham akhirnya dengan adanya Al-Qur'an. Mulai akhirnya muncul kadang-kadang kula jenengan mirengaken piyambak muludan gak ada dalam Al-Qur'an. Enten Pak Guru nate mireng ngoten niku Pak? Nate nggih? Muludan bidngah, Qur'ane ora eneng. Enten mboten? Apane khol? Isra Mi'raj 17 Agustus semuanya adalah bid'ah, nggak ada dalam ajaran Al-Qur'an. Itu kan orang yang kurang paham karena apa? Cuman membaca hurufnya, membaca lafalnya. Tapi kalau sudah sampai kepada hadzul ngakli niki kan ngaji terus Pak, kan munggah malih dugi tafsir lan tafsir, mergo tafsir niku kathah Pak. Mboten namung 50-an tafsir. Tasih kathah wong kula piyambak ngumpul-ngumpulaken tafsir seniki mun sekitar 3 dosa gangsal tafsir, tasih kathah sing gadah Pak Yai. Minggu sing terakhir minggu wingi tafsir napa Hadaik Rawh wa Raihan 3 dosa 3 jilid 4,5 juta. Ternyata masih banyak sekali tafsir. Jadi kudu ngertos tafsir. Karena kalau kita sudah ngerti tafsir ngertos pilih Al-Qur'an menika di dalamnya ada ayat mantuqiyah, ada ayat mafhumiyah. Ada ayat yang tersurat dan ada ayat yang tersirat. Ada ayat yang bersifat eksplisit dan ada ayat yang bersifat implisit. Maksudnya sami mawon niku Pak, cuman kula gena-genaken mawon. Ayat mantuqiyah mafhumiyah derek lare-lare. Yang tersurat dan yang tersirat kanggo cah nom-nom. Yang eksplisit dan implisit niku bahasane Pak Lurah. Artinya pun ayat yang jelas-jelasan, ayat yang jelas-jelasan, dan ayat yang modelnya sifat kandungan. Contoh ngeten Pak, contoh. Kalau kita baca ayat Al-Qur'an, kehubungan dengan acara haul yang diartikan memperingati tahun kewafatan seseorang. Contoh nggih. Ini kalau kita baca tentang Al-Quran kata-kata haul, kalimah haul memang satu pun gak ada yang mengarah datang haul diartikan memperingati wafat seseorang. Mergo napa kadang enten ayat wal walidatu yurdi'ana auladahunna haulaini kamilain. Haul artos teng mriku haul menika tahun menyusui. Wong edon-wedon ibu-ibu yen ngersakaken nusui anake rong taun haulaini rong taun disape nggo gari kikuk-kikuk malih mo wis macem-macem monggo ente malih haul allazi barakna lahu haul maknanipun kiwa tengen haul tahun menyusui.
satu pun nggak ada yang arti haul diartikan memperingati tahun wafatnya seseorang. Itu modelnya secara eksplisitnya, secara ayat mantukiyahnya, secara bunyi yang tersurat dalam Al-Quran. Tapi kalau kita pahami dengan ayat mafhumiyahnya, acara haul yang punya arti memperingati wafat, tahun wafat seseorang, niku kada Pak, cukup dengan kita membaca fadzakir fa inna dzikra tanfaul mu'minin. Berilah peringatan untuk orang-orang yang mukmin, karena peringatan itu akan bisa memberi kemanfaatan kepada semua orang mukmin. Haul masuk, Muludan masuk, Isra Miraj masuk, 17 Agustus masuk, Hari Santri masuk. Yang penting hal-hal yang bisa membawa peringatan untuk kita semua. Niki namanya pun secara mafhumiyah, cara Pak Lurah secara implisitnya, kandungannya. Mila niki kedah dipun tingkataken kedah ngaos malih. Ngoten nggih nggih. Aja leren. Aja ler diterusaken teng Pak Ustaz Atok. Kula nggih sampun ugi kan kula wingi enten lari setri sing khataman 55 anak wingi. Bar maghrib nggih katesi bar maghrib niku pun kula tampilaken nggih diterusaken malih. Wis ora betah tenggen kula sekono teng pondok pundi, sing penting tesin nerusaken ngaji. Syukur-syukur istiqomah. Mergo istiqomah niku kunci keberhasilan. Napa istiqomah le? Napa ini istiqomah nggih? Kae istiqomah kae. Istiqomah niku ora tingak karo tinguk, ora tingak ngaji yo ngaji, wis ora usah pikir macam-macam niku namine cara sahabat ngali istiqomah napa idza kunta fi amrin fakun fihi. Jangan ngaji taklim mau sampun diwaosaken sebagian taklim teng Pak Ustad nggih mboten nggih. Bukan Ustad mau taklim nggih mboten nggih. Paham Pak nggih? Bukan Pak Ustad mau taklim mau yuhtaju fit ta'allumi wa tafaqquhi ila jiddi thalathah. Kan mau ngoten nggih? Keberhasilan belajar itu harus ada kesungguhan 3 golongan. Siji, kesungguhan dari muta'alim. Kedua, kesungguhan dari mu'allim Pak Ustadz. Ketiga, kesungguhan dari aba ingkana minal ahya, orang tua dikala mereka masih hidup. Lah ngendikanipun teng ta'limul muta'alim istiqomah niku sahabat ngali ngendikanipun karamul wajah idza kunta fi amrin fakun fihi. Dikala kamu ada di dalam Jakarta, Gus nang Jakarta kepengen di Bali mang pondok. Ya akhirnya kalau cekel nang Jakarta 2 bulan bali nang pondok, nang pondok 3 bulan bali mang Jakarta maning. Rikane kepriwe jane Kang min selame cilik temen. Nek arep ngaji, arep merantau. Jadi salah satu kita pegang, dadi men salah satunya berhasil. Ngaji 3 bulan meng Jakarta, nang Jakarta 2 bulan Bali mengaji maning kabeh konyol Pak. Mergo mboten apa mboten istiqomah. Haitsu ma tastaqim yuqaddir lakallah najahan fi ghabil azmani. Di mana saja kamu berada asal istiqomah, pasti Allah akan memastikan kamu berhasil pada waktu yang akan datang. Allahumma amin. Di tafsirul makan bapak-bapak ibu-ibu, tafsirul ma'ani niki dereng rampung Pak garap Al-Quran. Kula tesih belajar Pak dereng saged lesan, tesih belajar ngakal, mentafsirkan, memaknani, mengartikan ayat-ayat yang dibaca lewat lesan. Kula tesih belajar lebih dari itu. Yang terakhir haulullah, masya Allah, mari kita kembali ke Quran. Oh ngarani kula dengan Melayu seka Quran kan seniku model ngoten niku Pak. Ayo kembali ke Quran. Sing kembali sapa Kang? Lah kene Melayu rasa ke Quran, metu rasa ke Quran dari kembali. Nek kembali kan anu Melayu ka kuwe. Quran ora dipahami secara detail. Niku dereng rampung ibu-ibu. Tugas yang terakhir haulul qalbi.
Napa hadil qalbi al-itti'ad wa ta'athur. Setelah kita membaca Al-Qur'an, ati diarani pinter maca Qur'an. Pahami Ibu? Mulai enten singiran jangan sing apal banget Al-Qur'an qadim. Enten mboten? Enten mboten, Bu? Al-Qur'an qadim. Terus pripun? Wahyu minul ya tanpa tinulis bisa diwaca iku jangan ditancebake nang kene niku Imam Ghazali. Dadi Gus Dur niku le nganggit niku masalah Imam Duro niku Pak. Al-Qur'an qadim ayu minul ya tanpa tinulis iku jangan guru waskita ditancebake ing jero dodo ditancebake ing jero dodo. Monggo ya Rasulullah salamun alaik ni wadaraji atfata ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami kumantil ati saha pikiran kelalen kabeh jeroan mukjizat Rasul minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha ni wa daraji atfata yaji rotal alami ya uhailal judi wal karami. Lah iman niku napa? Iman saka tembung amana ya manu amnan aman. Amana ya manu amnan maknane aman. Nek niki mangke ngaji teng sorof kan ngoten niku nggih nggih. Lah make lafal amana yaun amnan dunune wazan af'ala yuf'ilu if'alan. Dunune wazan af'ala yuf'ilu if'alan diwaca amana yu'minu i'manan. Cuman diwaca amana diwaca amana. Yu'minu diwaca yuminu. I'manan dibaca iman. Apa itu iman? Orang yang mempunyai iman, orang yang siap untuk mengamankan dirinya, mengamankan keluarganya, mengamankan lingkungannya, mengamankan semua warga masyarakat dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Niku mlebu Qur'ane. Ngaten niku. Dadi delok wong niku asal wis iman ya saudara kita. Wis Islam ya saudara kita. Adapun pahamnya kok agak berbeda. Paham nggih? Oh iki model kunut iki ora. Oh iki napa menika iki ziarah iki ora. Ya karepe wong dhewe-dhewe kok. Nggih mboten nggih? Oh iki ngene iki ngene-ngene ya kono karepe. Mergo ana salurane piyambak. Iki ngene. Iki kok ngene, ya kono. Paham nggih? Nah aku seneng ngene, nek ngene iki guruku karo kangelen. Ya tukang mboten masalah. Itu urusannya tukang jahit. Kan kepenak ngoten niku. Sing bahasane nganggo jenggot panjang ngono, kula mboten ajeng ngomong-ngomong jenggot panjang itu urusane tukang cukur. Sing penting nikine.
Nggih Pak Lurah nggih. Ini yang akan jadikan akhirnya enggak kita inginkan, bahaya niki Pak. Mergo kadung iman mengamankan niki make mlebu teng dawuhipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa dawuhipun? Matsalul mukmin kamatsalin nakhlah. Pakai kha. Matsalul mukmin kamatsalin nakhlah. Sifat orang mukmin seharusnya seperti sifatnya pohon kurma. Pohon kurma itu pohon yang paling baik Pak. Sampai-sampai Al-Quran mengatakan menggambarkan pohon kurma sajaratan thayyibah. Nggih mboten? Alam taru kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha thabitu wa far'uha fis sama'. Enten mboten Pak? Enten teng surah Al-Ibrahim. Pohon kurma sajarah thayyibah. Orang mukmin sifatnya harus seperti pohon kurma. Mengapa seperti pohon kurma? Ma ta'khudhu minha nafa'ak. Apa yang kamu ambil dari pohon kurma itu akan memberi kemanfaatan ke pribadimu. Nek teng mriki angel digambarakan pohon kurma, udahlah teng mriki penak-penakan mawon. Mathul mukmin kamathali wit klopo pun ngoten mawon. Karena apa ganti wit kurma teng mriki wit klopo. Sifat orang mukmin harusnya seperti pohon kelapa. Apa yang kamu ambil dari pohon kelapa pasti memberi manfaat. Janur sing enom pondoh legi nggih mboten Pak. Mancung legi napa-napa legi tesin enom. Godhong kelapa sing wis tuwek kena nggo gawe bleketep, sing garing kena nggo genen, leres mboten. Belukangipun sami mawon ngantos dugi witipun. Sing nom-nom langsung dirajang diserkel ngoten nggih. Sedetanipun kadang wedhus nggih mboten, kabeh manfaat. Artinya bagaimana setelah kita menjadi orang mukmin harusnya kita memberi kemanfaatan kepada semua orang. Orang malah gawe resah Pak. Mergo napa? Wis mendalami Al-Qur'an. Apa yang kamu miliki harus memberi kemanfaatan kepada orang lain. Orang gawe susah maring wong liya. Niki pohon kelapa, pohon kurma. Kita punya ilmu manfaat. Kita punya tenaga kita manfaatkan. Kita punya pitutur manfaat. Kita punya jabatan manfaat. Kita punya napa mawon manfaat khirun nas angfanguhum linnas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang manfaat kepada orang lain. Hono coroko dodo sawolo napa Pak? Hono coroko dodo sawolo podo joyonya mogo botongo. Angel kita sih orang ngerti nyambung. Hingarso sung tulodo ing madya mangun karso tutwuri handayani. Kebetulan kita menjadi orang yang di depan, nang kampung, nang desa, nang pekon, menjadi orang yang di depan, lurah, kadus, kepala dusune, dalam wilayah RT ini, dalam rumah tangga, kepala keluargane, nanggon masjid, imame, nanggon pesantren, pengasuh pesantren ini. Niki namanya pun hingarso sung tulodo. Kebetulan kita di depan harus bisa memberi contoh kepada orang yang di belakang. Kebetulan yang tengah-tengah ing madyo mangun karso kita selalu membangun untuk baiknya bagaimana. Tutpuri handayani kita harus bisa mendorong, kebetulan kita di belakang. Oh, sing dadi ustad pas udah atau sing ora ya wis bantu. Paham mboten niki Pak nggih? Ya wis kondila kok atok sing dadi pengasuh ya mungkin kemian priyatine luwih nemen kae mau golek ngendika kok jere santri kuwe kudune napa wau turu long madang kudu priyatin kudu wani niku mungkin golek kencot temenanan dadi wajar kurbannya itu lebih nemen wajar dikala beliau ada di depan wajar niku Pak. Wong omah gendeng niku kan sing paling dhuwur kan gendeng nggih mboten nggih. Mengapa? Gendeng sing paling dhuwur
Mergo gendeng yang korbannya itu priyatinya itu lebih nemen Pak. Mergo jangan mat-mataken, jangan pan-panaken. Nang sawah enak-enak ditanduri. Mari dikeliling-kelilingi dideleng-deleng nang tukang lempung. Oh iki lempung apik enak kene iki. Age enak-enak tenang-tenang li paculi lempunge. Nggih mboten Pak. Mriku teng daerah lor desa lor nggen kula niku tukang gendeng tok niku. Paculi. Kan tolong-tolong Pak dipaculi lempung niku. Cuman kula ngan mboten mireng, nggih mboten nggih. Begitu tolong langsung digulung-gulung langsung nggaken maring mobil. Maring truk seneng lembunge. Alhamdulillah jebulnya kon kepenak piye. Munggah nang truk ya aku. Orang ngate mbok usah tekan lokasi Sri Purnomo desa lor nggen kula. Nggon tukang gencet didunaken lempung niku. Dene mudhun nang kene nyong ya lempung muni kaya kuwe Pak. Begitu didunakan langsung diundangaken tukang molen, Pak lebokan molen digiling sekuat tenaga. Tulung-tulung prihatin niku Pak. Paham nggih? Begitu digulung-gulung di molen dicitak segi 4. Ayu-ayu ngoten niku. Alhamdulillah dijejer-jejer. Alhamdulillah seneng aku mbok didandani kaya iki anggite rampung Pak. Orang kata orang rampung bocah pondok nggen kula enjing-enjing setengah pituyan sing boten gadah kiriman niku padha budal maring Sri Purnomo tangga desa sak leri nggen kula niku. Jam setengah 7 merono tujuan apa gencet Pak sing pun ayu didandani ngaten menika langsung brukakan gejah dinet sekuat tenaga ngaten niku. Tese diris. Paham? Terus dipe. Ya Allah panas. Begitu dipe serada garing diubaken anteng diubaken rampung ki harapanku. Orang ngerti yo sing terakhir lebokakan maring tobong Pak. Ini ujian yang terakhir dibakar segelem-gelem. Wajar mbasa dadi omah deke manggon nang dhuwur dhewek. Tapi ora usil ora sombong nggih wonten nggih. Kok sombong nganti reng krungu melorot renge. Remuk kowe. Paham niki Pak nggih? Dadi wajar panjenenganipun Ustaz Ato menika dadi pengasihipun lingkungan. Panjenengan Abdul Malik ya nggih. Ya Nabi Malik lah barengi. Sami mawon. Nggih sami kali kula niku Pak. Kula jane kan mboten pinter mboten Pak. Anten sing pondoke niku ngungkuli kula, Habib Jindan niku mondoke ngungkuli kula Pak. Habib Jindan niku mondoke niku 18 tahun niku Pak. Habib Jindan niku cukup dangu niku. Lah kula niku mondok nembe 10 tahun ajeng ngancik 11 tahun. Ngumur kula mun 34 tahun Pak. Mawi kula mondoke mboten pondok ageng teng pondok cilik nderek kiai. Lah biyung kula ngger kula wangsul tahun napa niku tahun 91 niku pun ngger kula wangsul mun triwis. Ngertos triwis dengan Bu? Kowe arep bojo apa ora Ru? Adimu sing ragil sing kula nomor 9 Pak, nomor 10. Adimu sing ragil kae Sudasi wis manak telu kowe sing anah ngene kowe arep kepriwe jan arep bojo apa ora? Lah bojo yo ngger gelem kula ngoten niku. Lah suwe-suwe bojo biyung kula niku gregeten Pak. Kula wangsul, kan wani apa ora kowe nganang ngene kan. Lah kula masih domong wani apa kula memang melu gregeten kula Pak. Terus kula langsung golek teng Jawa Tengah, ndilah teng kiai kula malah kula diperintah wis awakmu mulih wae. Nek bapakmu, mamakmu buyung kula bapak kula muntilat dangu. 1978 kula dereng mondok, bapak kula muntilat. 78 nek kula mondok kan 82. Kula lahiran nganu Pak Lurah, kula lahiran tahun 59. Kula seniki mun 64 kula niku. Tapi dereng dewasa Pak. Basa kula mun wangsul, kowe wani apa ora langsung kula ndegregeten kula kesah teng Jawi, kebarengan kali kiai wis awakmu rabio wae. Nambahi ning omah kono. Aku ndek kanca ning Jawa Tengah Banyumas jenenge Rafi'i. Ngelah nenten pondoke marang sepah kula niku mondoke sareng kali kiai kula sing teng Kediri teng Mbah Kiai Abdul Karim Lirboyo.
Lah kula bojo alhamdulillah. Kula bojo anak setunggal, adik kula sing ragil niku mun manak sekawane, Pak. Adik kula mun manak sekawan, kula nembe setunggal, Pak. Akhirnya adik kula tasih sekawan, kula mun gangsal seniki. Dadi kula telateni mawon. Wong kabeh-kabeh niku urusane mriku nggih mboten nggih. Niku jane kula dereng dangu Pak, kula teng Pondok wis 10 tahun tasih dangu panjenenganipun Habib Jindan, Al Mukarram Habib Jindan menika 18 tahun kali kula kacekenten 7 tahun 8 tahun. Tindilaloh. Dilalah niku angel Pak dilalah. Dilalah niku kok teng mriku sing disebut pengasuh kula Pak Lurah. Habib Jindan teng Buri. Yes, mungkin kencotin teman kula mungkin. Mergo kula niku teng pondok boten nate dikirim. Kadang-kadang kula niku setengah tahun ngeten niku namung mangan busil. Busil Pak nggih. Busil apa bote Pak? Mboten gadah beras kula. Kadang bote, kadang busil, kadang namung glepung. Glepung napa menika gaplek. Gaplek dideplok, dirah glepunge menika. Kula namung glepung ngaten menika. Nggih sedina namung sepindah. Nek dalu mawon. Siang mboten nate puasa tapi kencot. Bawa bahasane napa? Napa mangan longan. Jadi iman menika ngaten menika kita memberi keamanan. Ho hingarsa sung tulodo ing mado mangkarsa tutwuri handayani. No nista madya utama sira kudu bisa mbedakake. Nista elek dibuang sing adoh, madya sedeng dicekel, utama-utama ditandangi. Hono cocak jek sauger cocok. Wis ngoten mawon Pak dimaknani dhewek mawon Pak. Tapi kan cocok. Wong kula diwaring ngeten iki teng bapak kula ket kula teng SD niku kok. Cocak jek sauger cocok. Napa urusan profesi? Cocok karetan monggo karetan, sawit-sawit, pedagang-pedagang. Petani dadi lurah pancen cocoke dadi lurah, dadi DPR monggo. Sing penting semuanya di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Cohono cara rumangsa pinter tandane goblok. Wong kok muluk-muluk kabeh salah. Yang benar cuman saya dan rombongan saya. Jelas menunjukkan ilmunya cuman sebatas itu saja. Orang morono-morono. Dadi kabeh salah, liyane napa kabeh salah sing bener cuman rombongane dhewek. Niki menunjukkan kepicikan ilmu, Pak. Padahal Islam mboten ngaten menika. Wong ngaji niku Islam kan ngeten niki, Pak. Kon bodoh, wong bodoh, kon ngaji. Tapi yen wis pinter kon ngerasa bodoh kan angel Pak Islam niku, Pak. Paham niki nggih? Bodoh kan ngaji. Tapi wis pinter kon ngerasa bodoh. Kok wis pinter kok panggah ngerasa pinter mawon niki dadi goblok niki malah. Dadi pinter kon ngerasa bodoh naminipun alamatun nihayah arruju ilal bidayah. Nggo contoh mawon penak. Kula bodoh, kula pinter. Kula bodoh kan ngaji kula pinter. Sausé pinter kon ngerasa bodoh. Karena setelah kula pinter harus tahu bahwasanya semua yang memiliki apa saja cuman Allah Subhanahu wa taala. Muncul wallahu a'lam. Enten tiyang madani teng kula, ngaji kok ning pondok pesantren. Lha ngopo lho? Lah pondok pesantren kan kitab yang biji itu khususnya Kifayatul Akhyar. Itu kan setiap mengatakan masalah, menerangkan masalah, habis menerangkan masalah pasti ada kata wallahu alam. Itu kan menunjukkan musonef kurang tanggung jawab atas kebenarannya. Kan goblok banget niku Pak. Ngarane musonef padahal wong sing kadung dhuwur niku merasa goblok. Mula akhir enten hadis Kanjeng Nabi, kebanyakan ahli surga itu orang yang goblok. Tapi hati-hati Pak. Jangan sok mirengaken hadis Gus Bah mbok. Sok buka Gus Bah mboten. Gus bahkan sok ngendikaken kebanyakan ahli surga itu orang yang goblok. Goblok yang kedua Pak, kudu goblok sing pertama. Goblok sing pertama niku legakel gog, paham nggih? Kon ngaji pinter, bar pinter kon ngerasa ngerasa bodoh niki sing ahli swarga niki Pak.
Mergo ngerti yen Allah Ta'ala niku sing maha tahu. Karena kita kan umat Islam, napa malih kita kembali maring ajaranipun sinten menika Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, masyaallah linanamkan akhlak. Dadi rumangsa pinter tandane goblok. Hono cara kok kautaman kudu sira utamake, hono cara kok do dadiya uyah lan ragine bebrayan niki. Sakwise teng mriki Qur'anipun ngoten nggih, njur akhire ngresep niku wau minangka dalan manjinge iman bisa mengamankan semua, khusus pribadi, keluarga, lingkungan dan semua warga njur bisa merasakan aman dengan adanya orang itu. Naminipun niki do dadiya uyah lan ragine bebrayan. Uyah nopo ngenakaken masakan, ragi nopo budin bosok bisa dadi legi. Tapi sih, tapi nopo kenyas Bu, sami mawon nggih. Atasipun dos pundi, di mana saja kalau sudah remesep Qur'anipun menjadi orang yang rahmatan lil dadiya uyah lan ragine bebrayan. Niku baru Pak kula njenengan niku dadi wong sing bisa maca Quran tenanan jebul ndadekaken ayem. Paham nggih? Sampun jam 11 punjul seprapat. Terus mboten. Nah, niki Quran. Kita mencetak anak cucu kita untuk bisa cinta ilmu, khususnya ilmu Al-Qur'an dilanjut. Sing penting bapak-bapak ibu-ibu ngeragati putra ngaji menika pun niate aku ngeragati anak kula belajar nggih sami mawon niku Pak Hakim. Wong kula gak anake loro teng Lirboyo, setunggal teng Peloso. Sing setunggal sing bajeng pun dibunut karo Yami Jamaluddin Al-Bustami. Tasih napa ngaji Juman ditembung teng almarhum Al-Maghfurlah. Putra jenengan kula suwun mawon Pak Rubangi nggih mantu kula ngoten niku. Aduh, wau ini betul kabar-kabar yen Pak Kiai Nur Salim. Kula nggih namung mendel mawon. Ngapunten, Mbah. Niki tese teng Juman, tese nembe ngaji teng Juman. Nggih mboten napa-napa, sing penting kula gasang riyin. Nggih pun, Mbah, tapi kula dari saged ngubungi mboten napa-napa. Langsung perintah Ibu Nyai. Nggih, Bu. Saya wekaken ibune. Orang ngerti kok gawa dompet. Gue peningset, ngapunten Mbah, ampun niku riyin, ampun niku. Mboten napa-napa wong dititipi ngoten niku kan setitik barange. Kan enten tepati Bapak. Akhire wong nom niku tetep kalah, Pak. Akhire waune rembaganipun tenggen kula, Abah Jamal pun ridho, putranipun teng Kalisari, ternyata Abah Jamal kurang setahun ijabanipun pun sedo, begitu mun ijaban langsung ditarik teng Purwosari. Wong kula wedon sidane yang ngalah, wis nganah. Karena gawe omah kula gawe omah Pak Kiai. Terus omah kula sini akhirnya dinggoni bocah-bocah pondok, tapi alhamdulillah gue perhati istirahat para kiai-kiai kados wingi patah kiai, saya pundi mawon kadang nggih istirahat teng mriku. Dilanjut bapak-bapak ibu kula nggih ngeragati anak sing penting ngeragati putra mergo putra niki kangge penerus kula jenengan sujud marang Allah Subhanahu. Insyaallah yang panggalipun ngaten menika mboten eman-eman. Mboten eman-eman. Asal niate aku ngragati bocah mergo bocah sujud karo Allah nggo nerusaken aku. Berarti aku ngragati aku kanggo agama. Kaping kalih bapak-bapak lan ibu-ibu menika wal adabah. Orang tua yang menjadi kerusakan anak cucunya. Satu, tidak mau mengajari Al-Qur'an. Sampun. Wal adabah. Lan tiyang sepuh ingkang boten mulang adab dateng putra wayah. Mergo adab niku pokok ibu-ibu. Apa artinya kita punya ilmu tapi adabnya boten sae. Adab pokok. Mula panjenenganipun Imam Malik, guruni pun Imam Syafi'i. Nanti pesen datang Imam Syafi'i, ya Muhammad bin Idris, ijnal ilmaka milhan, wa adabaka dakikon. Hei Muhammad bin Idris, jadikan ilmu kamu bagikan garam.
Jadikan adab kamu bagikan gelepung. Ngilmu kaya uyah, adab kaya dene gelepung. Artosipun terus pundi? Sebanyak mungkin ilmu yang kita cari, tapi kita harus lebih mempelajari urusan budi pakerti yang luhur. Sami kalian ibu-ibu nalikane ndamel kueh ingkang ngangge bahan glepung ngoten Bu nggih, niku tentunipun butuhaken uyah nggih mboten ibu-ibu. Tapi tentunipun uyah karo glepung mboten mungkin sami. Ora mungkin glepung serantang uyah serantang ya ora mungkin. Arep gawe kueh kok glepung serantang uyah serantang iki mesti bapak iki mesti ngepel-ngepel nggih mboten. Jadi artinya apa? Ilmu kita cari tapi bagikan garam, adab bagikan gelepung. Artinya ilmu sebanyak mungkin kita raih, tapi akhlakul karimah yang kita perbanyak. Mergo niki pokok niki Pak. Innama bu'itsu li utammima makarimal akhlak. Apa artinya kita punya ilmu yang banyak sementara akhlak rusak? Sementara kalau kita kembali maring panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Jilani Sultanul Aulia, anginipun ngajari akhlakul karimah. Jawabanipun ngeten Pak, andai kata kamu melihat orang yang usianya di atas kamu, contoh Pak, kula ngumur 50 tahun, delok tiang ingkang usianipun sampun 70 tahun, yakin kula kedah yakinaken saya sing 70 daripada kula. Karena apa? 70 karo 50 ngibadahi kacek 20 tahun. Tanaman akhlakul karimah, budi pakerti luhur. Nalikane pun ningali dateng usianipun sangandhap kula. Kula nggo contoh 50 tahun, ningali tiyang ingkang 30 tahun. Ajeng kados napa? Bagus yang 30 tahun karena apa? Dosane kono nembe 30 aku wis 50. Akeh aku dosane daripada kae. Melihat orang yang ilmunya lebih, pasti lebih baik nikok daripada aku. Kae ngamal nganggo ngilmune, aku ngamal mukur ikut-ikutan saja. Ningali wong goblok tetap apik kae daripada aku. Penanaman akhlakul karimah, penanaman budi pakerti luhur. Ningali wong goblok, wong goblok arep kaya ngopo ling nglakoni dosa mergo gobloke. Basa aku nglakoni dosa mergo nekat. Nekat karo ora ngerti api pundi api mriko Pak nggih mboten nggih. Sampai-sampai Syekh Abdul Qadir Jilani Sultan Aulia ngendikaken, andai kata kamu melihat orang yang kafir, non muslim, yakinlah orang itu akan lebih baik daripada saya. Hati-hati tapi niki paham. Mbok nganti jenengan pahami mengutamakan kufur, mengalahkan iman. Sanes nggih. Niki penanaman akhlakul karimah. Itu orang kafir, saiki kafir. Sinten ngertos ngenjing-enjing, sinten ngertos ngenjing sonten, dia mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah kalau sudah memberi hidayah kapanpun dan di mana saja pasti Allah menghendaki. Nggih mboten? Fudail bin Iyad garong gledegan, ngertos galong gledegan Pak jenengan? Bajingan tengik, sengar. Paham niki nggih? Fudail bin Iyad tidak hanya bajingan tengik, cuman sengar. Berapa triliun harta yang dirayah oleh Fudail bin Iyad, berapa nyawa yang melayang lewat tangan Fudail bin Iyad, sampai-sampai Abdullah ibnu Mubarak mengatakan, andai kata Fudail bin Iyad meninggal dunia, amanlah bumi ini. Saking parai Fudail bin Iyad. Tapi ternyata Fudail bin Iyad siji wekdal pernah jatuh cinta kepada seseorang, menek temboknya sing didemeni. Begitu menek ajeng dugi tengene sing didemeni, terdengar dalam telinga Fudail ayat Al-Qur'an, alam ya'nil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Artosipun, apakah belum waktunya orang yang beriman untuk khusyuk hatinya? Begitu
Begitu terdengar oleh telinga Fudel, melorot Pak Fudel bin Iyad. Begitu melorot langsung taubat nasuha, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Enten kitab jenenge kitab Arisal Qusairiyah teng mriku critanipun. Karanganipun Syekh Abdul Qasim Al-Qusairi. Begitu Fudel bin Iyad sampun taubat, ngendika teng mriku enten pangandikanipun, la u'titud dunya bihadzafiriha wala uhasabu biha. Andai kata aku Fudel setelah taubat dikasih dunia seisinipun lan aku ora dihisab, padahal kan dunia niku halal dihisab, haram mendapatkan siksaan, nggih mboten Pak? Hadis Kanjeng Nabi kena ad-dunya halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Dunia halal dihisab, haram mendapatkan siksaan. Tapi Fudel andai kata aku dikasih dunia oleh Allah seisinipun, orang mukul sekarang kerja Pak, sedunya, dan saya tidak dihisab atas dunia itu, saya tolak dunia itu. Karena apa? Setelah aku tobat melihat dunia bagikan aku melihat bangke. Dadi kados kula jenengan enten batang dalane cebrik, otomatis kan sarungnya dicincingaken Pak, nggih mboten nggih? Mbok ngati kenging batang. Kambon. Begitu juga Fudel, setelah taubat nasuha hatinya dijauhkan dari dunia. Kenapa? Setelah taubat nasuha dunia bahkan bangkit. Jangan sekali-kali dunia mengena kepada hatiku. Niku Fudel pakai kadung oleh taubat, us kadung oleh maghfirah. Beda kali kula, mungkin sami mawon Pak Ki Nur Salim. Kat biyen santri kat biyen, tapi duit sing ngiyip. Nggih mboten Pak? Niki kalau Allah sudah menghendaki, napa menghendaki hidayah datang seseorang. Mula panjenengannya pun Syekh Abdul Qadir Jilani itu kafir kan sekarang. Kalau dia mendapatkan hidayah besok pagi, besok sore lebih baik daripada saya. Saya sekarang mukmin, sekarang muslim, gue contoh Syekh Abdul Qadir Jilani. Tapi di depan kita ada husnul khotimah, ada su'ul khotimah. Kalau saya tidak hati-hati menjaga iman, menjaga Islam, terjerumus maring su'ul khotimah, buruk pungkasanipun. Napa kira-kira enten sesuatu yang menjadi terjerumusnya kita ke jurang su'ul khotimah? Ditakoni panjenenganipun Syekh Abdul Qasim Al-Qusairi, adakah Syekh sesuatu yang bisa menjadi sebabnya orang lepas imanipun, lepas islamipun? Syekh Abdul Qasim Al-Qusairi menjawab, ada 3 hal akan menjadi sebabnya su'ul khotimah. Napa mawon Syekh? Siji, dikala orang Islam tidak mau mensyukuri nikmat Islam itu sendiri. Islam cuma diakui saja, tapi tidak dilaksanakan syariatipun. Islam ibadahnya piye? Aduh urung ngober enten mboten Pak. Niku mboten mensyukuri. Yang kedua, dikala orang Islam tidak takut bahwasanya di depannya itu ada husnul khotimah dan ada su'ul khotimah. Islam sing orang dirasa khawatir. Cara wong mlaku niku mboten khawatir, akhir jelek-jelekan orang genah. Beda karo wong sing mlakune khawatir Pak, biasanya selamat Pak. Ke madan cebrik, madan lunyung, hati-hati. Kan selamat Pak. Beda karo sing jelek-jelek kepleset, nah tiba. Kata Syekh Abdul Qasim Al-Qusairi, dikala orang Islam tidak khawatir bahwasanya di depannya ada husnu dan ada su'u, ini akan terjerumus kepada su'ul khotimah mergo mlakune nganggo karepe dewek. Yang ketiga yang menjadi sebabnya su'ul khotimah, dikala ada orang Islam mencaci maki, mencela, najat sesama umat Islam. Naudzubillah min niki medeni niki Pak, medeni. Mulai enten rencang-rencang, kadang-kadang Masya Allah, maring podo-podo Islam kok Masya Allah, ahli neraka, ahli bid'ah macam-macam. Jadi kita mau melas mawon jadi panggil, karena apa semuanya sudah ada saluranipun piyambak-piyambak. Bedo ya bedo. Sesuatu yang sama tidak harus kita bedakan, sesuatu yang beda tidak harus kita samakan. Kan ngoten tanah enak nggih. Lah, paham ibu-ibu nggih? Dadi putra-putra dipelajari akhlakul
karimah ora kober dewek ngoten Bu nggih dititipaken teng mriki pas konduripun putra niku wajibipun bapak-bapak lan ibu-ibu pas teng pondok pesantren Darussalam mriki kewajibipun ustadz kalian para ustadz. Jangan sekali-kali langsung berhenti karena anak-anak kita mendapat tanaman akhlak fadilah iki Pak. Hasil dikal akhlak fadilah sampun melekat teng mriki Pak. Mula ngger ngaji teng kitab Aidhatun Nasiin karanganipun Syekh Mustafa Al-Ghayalini At-Tarbiyatu Gharsul Akhlaqil Fadilah. Pendidikan ialah menanam akhlak fadilah fi nufusin nasiin dalam pribadinya anak-anak muda dan mudi. Karena itu bentuk tanaman wasaqyu bima'il irsyad wan nasihah harus disirami dengan petunjuk dengan nasihat. Pas teng pondok pesantren bagianipun ustadz, pas teng dalem bagianipun bapak lan ibu kerjasama. Niku namipun bersungguh-sungguh. Dados jadi jor klowor. Begitu nang omah nyekeli HP mawon delingaken le aja kaya kuwi to le. Le ngaji kan kok sampean lali malah paham niki nggih. Lah niku naminipun nang omah bagian bapak ibu teng mriki bagianipun ustad-ustad mriki. Sampai kapan kita sirami akhlak fadilah itu? Hatta malakat min malakatin nufus, sehingga akhlak fadilah melekat mendarah daging dalam pribadi mereka itu. Kalau itu sudah terjadi, summa takunu samrotuha al-fadilah wal khair wa hubbul amal linahil matan. Kata Syekh Mustafa Al-Ghayalini, kalau sudah melekat kembali ke rumah, kembali ke masyarakat, maka akan bisa membuahkan keutamaan, kebaikan, cinta beramal demi kemanfaatan tanah airnya. Baru negara kita bisa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Cuman kecewa niku lho jenengan kadang-kadang nembe nang pertengahan ditarik Bali, urung tutuk ditarik Bali, selakan kepengen mantu. Kadang enten sing ngoten niku Bu, enten mboten Bu nggih? Ya Allah kepengen selakan pengen mantu, kepengen dirawangi nang anake macem-macem, ngguger nang anake nang omah, nang dalem melocoh akhlak fadilahe, budi pakatin luhur niku melocoh baru nembe bareng-bareng omel sing domeli pondoke. Kula saged ngoten niku mergo napa? Kula liwat bulan sekang kiai, nggih kiai Bedara Pubian menika Pak Lurah. Sanes mriki, mriku Lampung Tengah. Padul teng kula Pak Kiai dalem. Gen kula niku kathah alumni Pak Kiai. Alumni saking pundi? Saking Pak Yai Wahab, saking Kiai Muklas, nggih kathah juga saking Al Hidayah Pak Kiai. Lah tajeng tapi Masya Allah Pak Kiai ngeteng omah niku bareng asar dideleng sepet nang meripat. Lah sebabipun apa? Tenggorong-gorong jejer-jejer Pak Kiai lanang wedok pada dolan HP bareng-bareng. Kok saged ngoten nggih Pak Kiai napa pondoke mboten berkah napa nggih? Lho kula nggih metenteng-metenteng Pak. Lah Kiai pondok niku kan mondok mulang mboten diongkosi nggih mboten nggih. Kula nggih langsung kabeh pondok barokah. Kiai Wahab barokah, Kiai Muklas barokah, mungkin Al Hidayah mungkin nggih barokah lah. Mergo napa lintunipun barokah karena apa? Di pondok pesantren isinipun tiang ngaji deres Al-Qur'an dan baca selawat yang lain. Kok bisa nih bocah nganti Bali tes ingatan menika sepet dideleng karena belum waktunya pulang ditarik pulang saleh rika. Udah saleh pondok ngawu. Sini kan ini disolapan ya Bu. Wah kenyang dong kok si ora. Saleh saya kagak urung tekan urung malakatin nufus belum mendarat daging akhlak fadilah sehingga melocok Pak. Paham Pak nggih? Dadi nek waktune antara waktune mulan niki ngaji-ngaji niku kan genah. Nah saumbi kama ngamajmungiha bi bayani rukain wa khirsin waktu wastibarin wabul. Terus napa malih? Wa irsyadi ustadzin wa tuli. Lah niki waktuli zaman niku. Biyen niku minimal mondok 20 tahun. Lah sediki mondok 20 tahun angel apa niku Pak? Biyen 20 tahun minimal 20 tahun. Andi kata kok 20 tahun kok di pertengahan kok muncul tetap isi terusakan nang pondok. Mbah Abdul Karim Lirboyo berapa puluh tahun menika Pak teng pondok.
Mula rata-rata 20-an tahun mak kula niku teng mriku jan den dereng ukuran kiai. Wong kula nembe 10 tahun munggah paling-paling 10 tahun setengah tapi nasib sih. Ya wis lah. Pesen iki kula sing penting awakmu enggak usah kepenginan nggih. Ora usah kepengin diundang ustaz nggih. Ora usah kepengin diundang kiai nggih. Tapi ana sing ngundang awakmu nyauri wong awakmu duwe cangkem nggih. Kula ngene kula iki namun dari kiai mau diundang ustaz nggih, kiai nggih, diundang lek nggih. Bahkan ana sing ngundang kula. Rubange dalem mboten mau. Le kakang biasa mergo niku dudu tujuan Pak kula ngaji nggih namung ngaji miket niku lho mboten nate niku Pak kula saking ngaji nyekel miket niki gara-gara apa almarhum lah Mbah Jamal Al-Bustami kula mun 7 tahun nang Kalisari mboten nate medal langsung kula niku dijak mriko ping pindhonipun kendadali kula bingung niku Pak akhir basa badali kula sisi kok madan kanggo niku Pak seniki madan kanggo seni. Kados raja wingi nggih full ngoten niki saben iki kentil ngencing malam Selasa. Iki ngencing teng Adiluwe, ngencing teng Pon Sawarna ngoten. Mila bapak-bapak lan ibu-ibu niku namung sedaya kanugrahan saking Allah Subhanahu wa taala. Wal fardu terakhir orang tua yang tidak mengajari anak-anak tentang kewajiban normal ini menjelang bulan puasa Ramadan. Menyongsong bulan Ramadan paling pertama kula niku ngerasa bunga. Mergo napa hadisipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Sapa sing bunga kanthi pun bulan Ramadan haram jasadi. Allah ngaramaken jasadi mlebu neraka. Mugi-mugi kula njenengan sedaya haram mlebu neraka kabeh. Allahumma amin ya rabbal alamin. Labu badhe mancing bulan Ramadan, labur-labur, umat dilaburi, dalan diresiki dalam rangka kita menyambut Ramadan. Niku paretan-paretan diresiki sing anu ya di babi, umat dilaburi, klambi diapiki dalam rangka kita menyebut bulan Ramadan. Farah namin bunga. Cuman yang paling penting farah menika ditingkatkan. Mergo farah niku enten farah bin nikmah, enten farah bil ingam, enten farah bil munngim. Farah bin nikmah melihat bunga mergo ndeleng nikmat. Farah bil ingam merasa bunga karena kita merasa diperhatikan oleh Allah. Farah bil munngim nikmat yang kita terima dan kita merasa alat untuk mendekatkan diri datang Allah Subhanahu niku namine farah bil munngim. Nek angel dipaham ngeten mawon kepenake. Pak Lurah duwe duit akeh contoh. Paham niki panggih contoh mawon. Pak Lurah duwe duit Mas Ustaz Al-Ra duwe motor ditumbasaken motor nang Pak Lurah. Bunga mboten Pak kira-kira Pak? Bunga mboten? Bunga. Begitu saking bungae Mas Ustaz Ato dikai motor nang Pak Lurah suwiji wekdal Pak Ustaz lagi ngelapi motor. Lurah lewat tung sandingi sing aweh motor. Takon maring Mah Ustad, Pak Ustad jenengan kaya bunga temen karo motore, bunga lah jenengan loman kali kula. Tapi ora gelem noleh karo Pak Lurah. Deleng motor tok. Bunga lah Pak Lurah jenengan loman kali kula. Kira-kira Pak Lurah kecewa mboten Pak? Kecewane pripun? Atau diyakini oleh Pak Lurah, ki kepiye ki dari Ustad ya, kuceluk kepriye? Tekai motor saka aku dene malah basa tekai motor malah motor lebih berharga daripada aku sing aweh orang noleh karo aku. Nggih mboten Pak. Akhirnya Pak Lurah usaha lagi punya duit akeh meneh. Langsung tumbas motor malih suka akan Ustadz Malik. Ustadz Malik kayak motor lagi ngelapi motor lewat Lurah. Seneng Pak Ustadz? Seneng, jangan loman kali kula. Noleh. Kira-kira Pak Lurah nih kali Pak Malik kali Pak Ato seneng tembudi. Seneng Pak Malik, tapi motor teng Pak Malik kali Pak Ato niku ora tahu gujak sowan Pak Lurah. Malah Lurah kurang puas juga, duit akeh tuku motor weh akan teng kula. Paham nggih? Begitu kula dikai motor karena jarak agak jauh, tapi satu minggu ngato naminipun farah bin nikmah, deleng wujude nikmat.
Pak Ustadz Malik Farabil Enengam merasa diperhatikan oleh Pak Lurah, tapi motor setelah diwakan tangkulo Farabil Mungim motor banyak yang meninggal dunia, sementara kulo dengan tesitipun pari umur sing panjang saged menangi Ramadan. Mugi bareng-bareng tambah ngati-hati, mergo puasa menika ibadah yang menjadi simpenan teng Allah Subhanahu wa taala. Hadis qudsi Allah dawuh, naminipun hadis qudsi, Allah dawuh kullu ngamali bani adam lahu illa saum fa innahu li wa ana ajzibih. Artasipun tas pundi, semua perbuatan, semua amal anaknya kecuali puasa Ramadan. Kecuali puasa Ramadan. Kalau puasa Ramadan milik saya, milik Allah Subhanahu wa taala, dan saya sendiri yang akan membalas puasa itu. Kabeh ngamali kula jenengan bu, salat, zakat, haji, sedekah dan lain sebagainya serahkan kepada kita semua. Silakan dimiliki. Tapi nak puasa Ramadan milik saya. Niki kata Allah Subhanahu wa taala. Dan saya siap untuk membalas itu. Hadis qudsi niki ditafsiri, dijelaskan oleh ahli hadis sampai 50 lebih tafsir. Diseleksi tafsir yang lebih dari 50 itu oleh salah satu guru ini pun Imam Syafi'i rahimahullah. Karena Imam Syafi'i guru ini pun kata sangat. Cuman ada kitab yang cuman menceritakan guru ini pun 4 di Irak dan 4 di Yaman. Dari sekian guru fikih, guru ini pun Imam Syafi'i ingkang paling bagus nafsiri hadis qudsi niki wau. Semua amal anak cucu Adam saya serahkan, amal baik, sementara di akhirat sudah tidak ada kesempatan untuk beramal. Kata sahabat ngali, hadhi daru amala jaza fiha wa tilka daru jaza wala amala fiha. Kata sahabat ngali, ini dunia tempat untuk beramal, belum ada pembalasan. Besok di akhirat tempat menerima pembalasan, sudah tidak ada kesempatan untuk beramal lagi. Sementara tang mriku benjing kula dengan sedaya ngepengin enten ayat yauma yafirul mar'u min akhi. Enten mboten? Teng surah napa nggih? Teng surah Abasa wa Tawal. Enten ayat bu nggih? Yauma yafirul mar'u min akhi wa abihi. Kewajiban yang belum diselesaikan ditagih teng mriku Pak. Kula duwe kakang, saya punya kewajiban urung terlaksanakan. Kula duwe adi, urung duwe kewajiban urung terlaksanakan. Besok diwadulaken karo Allah. Bapak saya, ini suami saya, ini istri saya pernah mempunyai kewajiban belum diselesaikan. Saya minta Gusti, saya akan menagih. Mboten enten sing saged kangge nyarutang kejaba namung napa ngamal bagus. Mula Kanjeng Nabi nate dawuh, atadruna manil muflis. Hai sahabat-sahabat, tahukah kamu siapa itu orang yang melarat? Kata sahabat, al muflis ngindana alladzi la dirhama wala dinara wala mata. Orang muflis itu adalah orang yang tidak punya uang, mati ditagih nang akhirat. Akhirnya bagaimana? Yang genyarutang nam kebaikan sholat, kebaikan zakat, kebaikan sedekah dan seterusnya habis dengan ngoten niku Pak. Warga Karangrejo melayu saka Pak Lurah. Nggih. Wargaku ki sing biyen nang donya ki urung pajuk. Tapi Pak Lurah lim buru kiwuan Pak, mergo napa rakyate akeh dheke mkur siji. Terus akhirnya warga melu lapor, Gusti niki lurahe mbiyen agana BLT ki. Agana raskin ki. Wah rame-rame. Lurahe gampang kecekel Pak. Mergo wong sisinya kalau wong pirang-pirang. Mugi-mugi mboten terjadi itu. Allahumma amin. Setelah itu terjadi, ngamal kula nggo contoh sampun telas, ngamal bagus kula. Cek ditambah ngamal Allah nipun tiang sanes. Kula ada dados tiang edal karo kepriwe ki nasibku. Allah tangala ngundang rubangi dalem Gusti. Kowe bingung. Lah kok bingung ngamal bagus kula entek. Ora usah bingung. Lah pripun Gusti? Puasamu tak simpen nang aku.
dengan puasa kamu akan masukkan surga. Gelem apa ora? Matur. Niki tafsiran saking Sufyan bingung ya. Nah. Jadi puasa milik kita, milik Allah Subhanahu wa taala akan membalas untuk kita semua. Mula mugi-mugi hadis kamin shaimin laisa lahu ilal ju' wal atas. Banyak sekali orang yang berpuasa tapi hasilnya cuman lapar dan haus. Ora oleh ganjaran sama sekali. Mugi-mugi kula ngen boten temu niku. Allahumma hadis kejaba ngelak karo kencotok. Tafsir yang pertama kali karena pada waktu puasanya tidak berhati-hati. Puasa melakukan hal-hal yang menjadi batalnya puasa. Lah batalipun ganjaran puasa piro? Khamsun yufattirna. 5 perkara akan bisa menjadi batalnya ganjaran puasa. Pertama perkara ingkang dadosaken batali ganjaran puasa. Niki mlebu maring kamin shaimin na'udzubillah min dzalik. Yang kedua, kamin shaimin banyak orang yang berpuasa tapi tidak punya hasil apa-apa kecuali lapar dan haus karena puasanya mboten ikhlas, terpaksa. Mugi-mugi kula dengan dipun paringi imanan wahtisaban. Percaya datang Allah kanthi mengharapkan ridho Allah Subhanahu. Napa Pak cara sedikit Pak? Wal kedual. Terus ini Pak Ustaz kata ana sandal-sandal apa kadal. Bu halal bu haram diun mboten ngatos-atos niku ndadekaken kam min shaimin laisa lahu ilaju wal atos. Mugi-mugi mawon Bapak-bapak Ibu-ibu dalam kita menyongsong Ramadan kula panjenengan saged pikantuk ridho pitulung pituduh Pak Yai. Monggo sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim libtigha'i mardatillah wa li syafaati rasulihi sallallahu alaihi hajatina wal istijabati da'awatina wal husuli maqasidina wa talibina wa umrina kulliha umri dini wa dunya wal akhirah wa ila jami'i wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwaji wa ruyati ahli bal kiram wa ila jami'i arwahil muslimin wal qutub wa alif ya wa sari jami' asadina marsahina wa jami' ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat misarikil ardi la magharibiha bari khusan abana umatina ustadana wa jadatina wa masyayikhana wa masyayikhina wa illadzina sabaquna bil imani sya'ulahi lana walahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim siratal ladzina zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotoyana kullaha Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li asadina wa li ashabil wajibati alaina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal auladana wa dzurriyyatana wa ahla qaryatina min ahli ilmi wal khair wa la tajna iyyahum min al-dalalati wad dhair. Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina wa ahli qaryatina wa fikum li ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al hadzal mahad madarusalam mahadan fi kathratul manfaah wa qatratul barakah wa qatul maslahah wa qatratul talamid minat talibin wa talibat al-mutiina wal muti'at wal mustaqimina wal mustaqimat wa qatatul muhibbina wal muhibbat wa qatul muridina wa muridat wa qatul arzaqit thayyibat wa qatul adawatin nafi'at wa qatul amni was salamat zahiran wa batinan awalan wa akhiran tanasulan wa tasalsulan ila yaumil qiyamah. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asuna waslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma la tata'lana wa lil muslimina fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wa la dayqan illa farajtah wa la karban illa nafastah wa la dinan illa qadaitah wa la hajatan min hawaijid dini wad dunya wal akhirah illa qadaitaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biyam jamil ahwali wal afat wa taqdilana biya jaminal hajat
wa tutahhiruna bi amjamin sayat tarfa'una bi indaka ala darajat wa tubalighuna bi asal ghayat min jahil kharati fil hayat wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'al muttaqina imama Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina anta tawwabur rahim wa sallallahu ala khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salama walhamdulillahi rabbil alamin amin Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Awal akhir kata lepat so kali ngani nyuwun hakim pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi